Gungging panuwun kang tanpa wilangan setunggalipun duta kang pinarcaya tansah hamirsani kasunyatan kahanan ing sasana gelaring upacara wontening jumbuhing pangandika saking Kang jumeneng wigatos sing sedya duta ingkang pinarcaya datan sanes Bapa ngarsa ingkang sampun tinuding jalaran pana ing pamawas keparengna Bapa ngarsa inggala manjing tumuju ing sasana wedaring pangandika nun suwawi kula dherekaken kebareng pandherekaken nyuwun pangapunten ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, lan salam karahayon. Nuwun, kula nuwun. Dumateng pangayomanipun Gusti ingkang maha welas maha asih mugi sageda kajiwa kasarira. Tumedhak dalah tumanduk dumateng juwangga. Panjenengan dalah kula Pradin sagung dumadi widodo niskala satuhu. Ingkang kinurmatan sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang nderek angrawuhaken ing acara pahardian nganten ing siang menika. Pisan kita patut ngaturaken pamuji syukur wonten ing pangayonanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang tansah paring welas asih dhateng kula lan panjenengan, paring berkah kegiatan kesehatan saengga saged kempal wonten ing papan menika saperlu handherekaken hanyeng kuyung kabingahanipun kula warga ageng Bapak Aris dalah Ibu Yuli mekaten ugi kula warga kawula Bapak Santoso dalah Ibu Sri Yohanah almarhum ingkang ing titi wanci menika leres handherekaken kabingahan. Ingkang angka kalih tumraping Bapa Wahono ingkang piniji dados Duta Sraya ngaturaken pepanggihan nganten ing siang menika mugi napa ingkang sampun kaaturaken ing ngajeng kala wau ndadosaken renaning penggalih sedaya ingkang sami rawuh wonten ing papan pawiwahan menika. Ing salajengipun para kadang kinasih kula minangka sesulih saking keluarga ageng Bapak Santoso ngaturaken pamatur nuwun ingkang ageng wonten ing pangarsa panjenengan sadaya awit sarana rawuh panjenengan kula saged kadamel rena ing penggalih saengga renaning penggalih kula warga ing siang menika mugi kalajengaken ing wekdal saklajengipun sarana penganten kekalih anak Wildan dalah anak Eka ing pangajab kula minangka tiyang sepuh dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah miturut aturan agaminipun matemah keluarga ingkang ayem lan tentrem menika jalari kula minangka tiyang sepuh bombong ing manah awit kula minangka tiyang sepuh namung saged
ngawat-ngawati saengga anak Wildan lan anak Eka menika dadosa keluarga ingkang sae tumraping keluarga, tumraping agami, mekaten ugi tumraping negari. Ing wusananipun menawi kula kathah anggen kula matur mestinipun kirang trep ing salajengipun mbok menawi kathah kekirangan, kathah kalepatanipun kula warga Bapak Santoso anggenipun sami nampi rawuh panjenengan sedaya. Sae menika ing papan palenggahan napa malih pasugata ing mangkih. Awit kula tingali sakniki dereng dipun sugata nggih. Pasugata ing mangkih mbok menawi kirang resepaken ing penggalih kula ingkang nyuwunaken gunging samudra pangaksami. Ingkang wigatos sarana dhawuhipun penganten kekalih menika njalari paseduluran menika sangsaya kathah. Sumrambah wonten ing RT 8 Dukuh Gili Kebon menika ngantos dumugi ing RT kalih Dukuh Medono. Wusananipun atur kawula ngaturaken mekaten lan kawula akhiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Matur nuwun.